Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Bayu. Nggih, kita perlu menghaturkan syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa yang telah melimpahkan rahmatnya sehingga kita bisa bertemu di tempat yang sangat indah dan luar biasa Mas Gareng. Amin. Ini bukan saja indah Mas, tapi pengalaman. Nggih. Ing atase wayang kulit di pangku masjid niki. Mila tepuk tangan untuk warga Cilengsi utaminipun Limus Pratama Regensi. Dan ini baru kali pertama loh Mas. Nggih, sini ada pagelaran wayang niki buka kawah yen cara Jawane. Betul, buka dasar lah. Nggih. Buka dasar kanggene awake dhewe golek pasaran temriki. Mbok menawa kesawapan Masjid Baitur Rahman terus laris teng mriki. Amin, amin. Doanya orang banyak mesti terkabul. Wajan iki elok lho. Eloke wonten pundi? Masjid Baitur Rahman iki lak diulang taune sing kaping 8. Ya, betul. 8 tahun wae apike kaya ngene nggon aku iki wis 30 tahun ajeng ngono wae. Iya, ini kadang-kala Mas. Nggih. Kadang-kala iki ya sok-sok dienggo royal Doraemon yen dienggo bantu pembangunan masjid kadang-kala kok sodo gegem. Ning aku yakin kalau di sini memang kecuali yang mengatur, yang membawai wasis, uga masyarakatnya podo sadar diri. Betul Mas Gareng. Dan yang lebih penting lagi Mas, ya. Nuwun sewu, bukan ini hanya urun-urun rembuk. Bangun kuwi gampang, bangun masjid niku gampang, sing angel niku memakmurkan masjid. Leres kados dawuhipun Ketua Dewan Masjid Indonesia tingkat kecamatan, beliau Bapak Ustadz Hidayat, kula wis paring dawuh. Nah niki yen mriki percaya, kula salat mau maghrib lak teng mriki. Ya. Penuh. Lah wong mariban kowe kok ngene yen wingi tarweh iki ndak kaya ngopo kebake. Ning yo kuwi pripun? Poso wiwitan iki mesti kebak. Oh iya. Saya suwe iki sope saya maju. Wih, mbok aku nggonku dhewe ya ngono kok. Nggih. Wah ning disyukuri tlatah kene punya Masjid Baitur Rahman. Iya. Semoga masjid ini semakin makmur. Amin. Iki nganu lho iki utake Gathuk. Aku buka Google mau Baitur Rahman ki artine apa ki ora ketemu. Nggih. Terus kalau Mas Gareng sing mengartikan apa? Nuwun sewu menawi mriki wonten para pinter nyuwun pangapunten menawa namung utake Gathuk. Baituna saking tembung Jawane baita. Nggih. Baita niku kapal. Ya. Utawa apa ning ngarani alat transportasi tumpaan. Rahman itu saka tembung rahmat. Ya. Jadi Masjid Baitur Rahman itu tempat atau tumpaan atau transportasi untuk mencari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Leres. Nggih. Niku nggih mung kira-kira. Ya waton kira-kira niku jumbuh karo kahanan ya tak kira tidak jadi masalah kok Mas Gareng. Nah, pertanyaane niki nggih, ya wong jenenge Utake Gathuk. Nggih. Tegese masjid kalau dilihat atau dipaske karo kahanane iki apa? Pripun Mas Gareng? Apakah arti dari masjid sesuai dengan keadaan waktu malam ini? Nuwun sewu, masjid itu terdiri dari huruf M A S J I D. M merupakan bangunan ibadah. Betul. Terus A agama Islam yang menggunakan, karena setiap agama punya tempat ibadah masing-masing. Terus S seni arsitekturnya hampir semua sama, pasti pakai kubah. Oh, ngaku kubah nggih. Terus J jika keberadaannya di Indonesia, pintu masuknya pasti dari timur menuju ke barat. Karena kiblatnya ning kana nggih. Terus
isinya ada tempat sholat imam, makmum, mimbar, tempat wudhu dan lain-lain. Terus terakhir D, diharapkan dimakmurkan oleh masyarakat sekitar masjid. Amin. Niku masjid. Lunga ning masjid, mulih ning masjid. Nek kula ngarani ora lunga, Mas, malah mulih. Bali ning masjid niku niate ngibadah. Nggih. Nggih ta? Nggih. Ewadene aja duwe niat liyane, siji ngijolke serandal kuwi ora kena. Nggih ta? Ping pindho? Ya ping pindhone ya gawe kisruh ana rumah ibadah itu sangat tidak boleh. Dan sing paling fatal iki nggawa kotak masjid. Nah, niku nggih nuwun sewu. Kula niku elek-elek nggih teng kampung kula lak didapuk sebagai wakil ketua takmir. Nggih. Kelangan kotak masjid iki wis ping pindho, Mas. Oh ngaten. Tujune kok kosong. Ki maling goblok ya. Lho malah pinter. Kok pinter? Adake golek kotake kok engko diseni sing akeh. Oh iya kok. Ora butuh duite nek butuh kotake. Iya. Nek arep kaya ngono ya harus kita waspadai gitu. Kudune ya Mas, kudune masjid kuwi rasanya nganggo CCTV karena kita sudah sadar diri bahwa itu rumah ibadah. Sing ngawasi Gusti sing nyipta urip wadene ya brengkelene menungso. Lah niku kudu eneng CCTV. Ning wong anu Mas, di antara orang 10 ki sing ora sadar ki 7. Lah mulane niku. Ya moga-moga di Baitur Rahman ini tidak ada kejadian yang seperti itu, menjadi masjid percontohan untuk napa niku kalangan kecil riyen mawon kita. Nggih. Niki wau kula ora ketang senting-senting nak anu krungu ngendikane Bapak Kiai. Nggih Pak Kiai, orang yang paling tausiah. Jadi ini memang kalau kita main dekat masjid itu betul ngendikane Bapak Kiai bahwa IQ, EQ dan SQ selalu bersatu. Bener. Nggih. Jadi IQ itu jelas kepintaran. Bener. SQ spiritual, masjid, EQ itu hati budaya. Nggih. Saiki pinter njoro langit, salaton kaya ngapa sregep ning yen iki ya perasaannya tidak ditata oleh budaya, akhirnya akan kocar kacir uripnya. Begitu juga budayane pinter, spirituality tipis, pinter njoro langit ya tetep ora iso berkah uripe. Mula ning lagu kebangsaan harus cetha to Mas. Napa? Bangunlah jiwanya sih. Nggih. Lagi membangun ragane atau bangun badannya, jiwane kudu dikandeli sih, imane kudu ditebalkan dulu. Betul. Lagi ragane sing mengikuti tur dasare agama kali budaya niku seiring sejalan mlaku bareng. Budaya tanpa agama ya percabulan, agama tanpa budaya ya kurang ngrembaka. Leres. Niku mila niki wis pas banget. Nah, wong dasare niki lak ulang tahune masjid niku. Nggih, tur niki wau ya wis penandatanganan prasasti. Lho, prasasti napa? Lah nggih niku adeking Masjid Baitur Rahman niku. Nggih, niki adeke Baitur Rahman niku baru 8 tahun nggih. 8 tahun. Semoga ini menjadi masjid yang nasional. Amin. Karena apa? Karena umurnya sekarang 8 itu dari singkatan dengan landasan Pancasila. Nggih. Berdirinya masjid ini dengan landasan Pancasila. Leres dawe Pak Ketua Yayasan. Mbok kowe Islam sing alirane menapa monggo ning masuk masjid siji Islam. Nggih. Loh niku ora perlu ana perdebatan, tidak ada harus yang diperdebatkan, kabeh wis manunggal lahir lan batin. Mergo wong Islam siji lan sijine niku ora kena dipisahake. Leres. Niku sedulur paribasane. Waduh, itu semangat spirit baru karena yang nimbali saya dapat kabar di sini baru pertama kali menggelar wayang kulit. Betul Mas Gareng leres. Budal kongomaku staminaku tak toto. Aku lah lewat jalan tol. Jalan tol. Sampeyan ki iso maca ora to? Piye to? Tulisannya apa? TOL. TOL diwaca tol kok tol. Oh iya ya kok ya ngono ya. Nah, mergo tol dhewe iki ana tegese. Apakah arti lho jare tol lho. Ayo.
Aku ini tak klarifikasi. Segala sesuatu kalau sudah salah ning kaprah kuwi malah dadi sudah terbiasa identitas terus dadi aku pangucapku yang ngono sing bener ya tul amarga manut tulisane saiki tak waca tul oke nggih T kuwi tanpa prapatan nggih tau weruh jalan tol nganggo prapatan iya terus ora entuk nggo Car Free Day mudar iya terus L ini terjadi jalan tol yang lain dulu kalau sekarang sudah tertib L ini dulu loketnya banyak yang buka cuma satu yen ning saiki pemerintah siaga begitu lebaran buka kabeh yo tetep macet niku nek diwaca TOL saiki nek diwaca tol itu kenapa tulisan TOL diwaca tol karena diambil dari surat Al-Fatihah terus ihdinas siratal mustaqim yang artinya jalan lurus makanya wong sing tindak jalan tol harus tahu artinya ini jalan lurus maka hidup jalanlah yang lurus jangan sok belak-belok ke kesalahan nggih engko nek wis tekan lawang mung gumantung pamiliye nggih to nek kowe kleru ora jejeg dalane mongko jalan tol wis ora iso balik betul kudu metu sik mula berjalan yang lurus jangan sampai keliru karena tidak bisa nah segala sesuatu selama hidup harus diperhitungkan dulu mengko nek wis sowan ana ngersane sing nyipta urip kita tidak bisa kembali wis ora iso bali meneh ya mung harus mempertanggungjawabkan hasil saka mlaku kuwi mau gitu Mas Gareng nggih kula pengestune wit saking griya persiapan diri kula turu ngilir-ngilir rest area anu kebon kota kebon rest area kota kebon agar sampean ke Malang kula mesti kota kebon Pekalongan ke Malang kota kebon Cirebon dudu sadurunge sak tau piknik kowe kok bingunge ta kota Pekalongan Tegal Tegal saiki wis ora ana Tegal sing ana kebon kuwi jenenge ya bingungke apa ning Bupati Kota Kebon ngono apa enek coba saiki ke kawruh omah duwe Tegal ha ya mulane kuwi ya wis jeneng nggon kok aku bar ning Res Areal dahar siang waduh dahar siang budal meneh turu meneh heeh melek-melek iki mantasi sadurunge Cikampek yang ngliwati mantasi to mantansi iki lho aku malah jujur sirahku tadi pancen tak gawe stres kuwi apa Bekasi kok makasi bekas ki apa mantan oh alah mantan kok Allah ya Allah wong kok bingunge aku sedih aku anggere omong dianu dalan ora mudengan sedih kakean kowe iki kakean duren lah wong jenenge mantan si terus apa coba wong aku jane arep protes karo Pak Jito lah ngapa protes karo Pak Jito pancene aku teko durene wis entek lho sing jenenge durenmu saking iki ora mung dadi Mas apa ya betone kuwi enak kae isih akeh betone mau oh nggih punggine heeh punggine digodhog sik enak oh piye kuwi digodhog malah enak kaya lho kok ora mbok kon mangan kulite ayo saiki jane iki ngendi limus pratama iki ana tegese apakah arti dari limus pratama iki linambaran rasa syukur dalu niki syukuran ulang tahun masjid nggih terus musyawarah mufakat mendhet ketua panitia Bapak Ragil nggih terus prayoga tontonanipun wayang kulit terus tampil minangka dalang Ki Bayu Aji saking Surakarta terakhir manut miturut ngendikane ketua yayasan Bapak Rujito dagelane kudu gareng saka Semarang masa ketut wae rumah saku saya ini kok ketut wae aku ora ketut piye sesuk ya Medan Ranggok Jak
neng Medan ado-ado ngejake ya kok inji-inji. Ya bener ya. Kowe iki sing marake kowe mari iki aku lho. Lah piye? Lunga Medan kok ora dijak. Ya. Ora rezeki iki wis jinatah. Nggih, Pancen sesuk aku ra nderekke kowe ya alhamdulillah nadyan aku ra bocak ning Medan sesuk ki aku nganggur ning omah. Kaya sing penting iki sehat kaya. Iki kaya laris-laris kok. Mas ayo niki gandeng ujupe peresmian masjid kalian halal bihalal. Nggih. Mangembang yang bernamaskan agama Islam Pepeling. Kula nyuwun tulung Mbak Gia, Mbak Retno, Mbak Eka karo Mbak Rizky jumeneng sik nang kiwa kotak nyedaki Mas Gareng. Yo metara. Yo. Tan bali ngulon sabya mendelakan ono sing sawo sing luko ayo baris urut dedeke dhewe sing dhuwur sapa ayo geser sithik sing rumangsa cilik urutke Pak Din reda kene wong rumah kono kok le sia-sia awit nek diatur kok angel kualik gaya iki kok ya ora gelem kualik to kowe kowe engko tak kei dhuwit tak kon ngebis mulih lho kono Gini, aku ini karo Satpol PP galaku kok. Nah, ini lah jajarannya wis waduh jan. Simpingan wayang ya. Utuh. Budel. Cilik dhewe. Inilah pertanda rezeki di dunia itu tidak sama. Bener. Ada yang banyak dilambangke sing dhuwur, ana sing sithik dilambangke sing pendek. Ning adil kabeh kerejekan. Kabeh urip. Nah, nggih. Yo dibawani sik sing bawa Mas Gareng. Lah iki gaweane apa? Engko nembangi. Nah, iki yen aku joget nembang joget iki kok bobor kowe ta. Ora aku gen ketone semangat ya. Aku ku pirang-pirang dina wayang kulitan iki raiku ora kukut wis. Ya, kaya ngapa suarane Mas Gareng. Aja ngatung Mas, mergo saru wong urung apa-apa kok ngatung nembangi ya sing apik. Wis diparingi kok wis ngatung. Lah kowe yen aku ngene darek kecekel. Ya. Itu ngenteni suaraku. Gayane ya. Wasitati jangan nyawer Jangan tepuk tangan. Arep tak baleni wong wis kualik. Iya. Saking Provinasis ngeling ngono wong urip ing donya bebasanmu mampir ngombe nonano aku iki mau ngancer-ancer kok kaya ngekei alamat kowe wancer-ancer salatkan limang waktu kudu tansah
lampahi pepeling dipun pundhut dening Bapak Adi Suhadi Notok Depok. Katur Bapak Untung Widodo, Pak Untung Kuntadi, Pak Edi Jitno Basuki. Nggih. Ayo. Iku cagak agama tak ngelapi rai. Ya aja. Iku cagak agama pakartikan luhur nanu ketok kentu minjak mungkar yakti urip mangyo tentrem lahir batin bejo dunya pepeling ugi dipun mundhut saking komunitas wayang Nusantara Mas Agus Kuncoro. Nggih. Katur Yayasan BR. Nggih, siap. Matur nuwun. Oke, ingkang ngladosi kula wiwit kala wau saking kanca-kanca SBA KAS FC WMC nggih. Kumpul dadi siji. Alhamdulillah wis anget poe kahanane. Yo, langga mesik buka celuk Mbak Rizky ngelerek tekan bae kah. Monggo yo. Yen wancine tansah dinelengi wis wancine padha nindakake anten wis kumandheng wayahe sembayang nabi wajib dawuhe pangeran.
kala lenggah malih keri kono Eka dan keri kono nggih Mas Gareng saya ucapkan terima kasih untuk keluarga besar Yayasan Putra Pendowo oh nggih dan wabil khusus saya dan teman-teman abdi berdoa nyuwun ngersane Gusti Kang Nyipta Jagat mugi alusipun Bapak Haji Kondang Sutrisno tinampi wonten ngarsanipun Gusti Kang Nyipta Jagat amin amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin wah mas piye jan beliau almarhum Pak Kondang niku piyayi sing budaya lahir batine leres gitu dan panjenengane wis murut marang Kasedan Jati nggih nyatanipun gamelan lan wayang niki iso nguripi awake dhewe sak kanca contone dalu niki dalu menika sound system ya saka Putra Pendowo wah terima kasih Mas Iwan tanpa pengurus Yayasan Putra Pendowo pokoknya tetep napa niku maju terus ini jan pas tenan lho gamelane kok Putra Pendowo yogane kok Putra Kurawa Ben aku sesuk ora dijane sudah biar ngancam kopan aku neng kene arep dadi pengurus masjid gini wah kota amal kudu hati-hati jangan begitu ya? Karena saya itu sudah mengabdikan contohnya neng kampung ono dipercaya nyekel masjid neng kene pun saya siap untuk apa memegang atau ngurusi masjid karena saya seorang muslim. Apakah arti dari muslim? Ini udah adik gaduk meneh. Ya, nggih. M iki ya. Menjalankan semua perintahnya, menjauhi semua larangannya. Betul. Ucapan yang keluar dari mulut seorang muslim yang pertama kali adalah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Syahadat, nggih. Terus S salat 5 waktu jangan ditinggalkan termasuk salat-salat sunahnya. L lakukan puasa di setiap bulan Ramadan. I ingatlah kepada fakir miskin memberi zakat fitrah. Nggih. M melakukan ibadah haji bila mampu. Nggih. Jadi muslim itu takwa dan rukun Islam harus dijalankan. Bila mampu digarisbawahi. Nggih. Bila mampu kian bila mampu bayar apa ora. Nggih. Saiki bila mampu ki mampu nunggu apa ora. Mergo saiki 20 tahun ya iya Mas. Rumangsaku arep naik gaji kok kaya njero kendaraan ya ijen. Ya saking akeh piyayi. Aja kesuwen tugelan debok kesel. Kok nyepelek, kok ya takon sing apik. Ora, lha aku takon apik kok. Heeh. Wis kok obah wae iki. Wong putri iki sing jenjem. Apa ki adem di sawang. Wong cawe kok goyang ngene iki. Sajake sing diarani iki wong kaget ya iki. Kaget piye? Ora tau numpak pesawat iki mudhun barang sing ngene lho. Kowe napa kok meneng wae jenengmu sapa nduk gen ditepung karo piye kene? Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Wong ki mbok ya sing apik. Wilujeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu. Lho. Ngono. Panjenengan didangu Mas Gareng kok meneng wae sebabe apa? Lho didangu menika to? Heeh. Oh alah. Panjenengan dangu mangan kula to? Mboten tukang son lho sing kula tahu. Kok genake jak omong kowe kok? Tak ngomong-ngomongi lho katemu. Piye ngapa? Sapa sing ora lara? Jare aku wong wadon. Ora kowe iki jane sinden kok sertika kok rono rene. Anteng wong wedok ki anteng sing jinjem. Apa iso anteng wong tugelan debok lho? Olo mau tugelan debok. Saiki gagal jati. Yo, Kang Mireng nek ta biyo apa nek kaya ngono kuwi lho sembarang karo aku. Padahal panjenengane kuwi tak tresnani tenan, tak bekteni, tak pundi-pundi. Aku nyuwun priksa karo piyai sakmene akeh. Kanca-kanca WFC, kanca-kanca KAS FC,
isih Bener. kanca-kanca SBA. Heeh. Sopo sing ora ngerti piyaine? Sopo sing ngerti piyaine Pak D Garangan Semarang ki? Sopo sing ora ngerti Pak D Garangan? Heeh, ngerti. Garangan Semarang. Piye? Napa? Kowe rong tau dipek bojo wong tuwa. Garangan gareng kok garangan. Gareng Semarang, Pak D Gareng Semarang. Rumangsamu aku iki penghuni Bantar Gebang ngono apa? Sobone garang-gareng. Ayo sapa ngomong kok cara aku dhewe dangkal jati jare tugelan debok sapa sing ngomong aku makane sinden macak sinden kene dadi wong wedok dadi sindene Pak Bayu Adi nggo gluwan rumakane kok dilokne dangkal jati rumakane kok dadi tugelan debok rumakane padha apa padha wedok semuanya lihat dhewe kowe ndek bojo wedok anakmu ya wedok makane wedok dadi wong karo wedok Ben, tak jangke susul napase bedhok. Wong ngomong kok nyetret ae. Ngetik kowe nganggo spasi omong ki ana spasine ana lete, ora renyel. Wong ngomong ora iso di Ning Mas Gareng ngono kuwi mergo tresno karo kowe kok, Kak. Iya ta? Mergo tresno karo arep kowe donekke kaya tugelan debok, arep kowe sinden kaya maesan paribasane. Ning kuwi mergo saking tresnane karo kowe. Nggih ta, ning metu tugelan debok karo dangkal jati sik kurang mok tambahi maesan kok. Ora. Kuwi mung paribasane. Nek sindene Pak Bayu Haji maesan iso muni yo Mas yo Mas. Ora, kowe iki ayu dhewe. Wis kowe iki sinden ayu dhewe. Kok ngono? Nah, kuwi ayu dhewe. Ayune nek dhewe. Heeh. Ayo yo jejer karo kancane barekno Mbak Dea, Mbak Rizky. Meneh. Ngene wae ngene yen diarani werna-werna kok nesu ya ngene. Sing kulino dienggo wong kamu alat yang berfungsi. Apa? Kowe segitiga pengaman. Ya. Itu manfaatnya besar. Membantu para sopir kalau mobilnya mogok ada segitiga pengaman. Iya. Oh, ngono. Aku ora apa-apa dadi segitiga pengaman. Nah, Watone panjenengan ya dadi dongkrak. lah sing tak dongkrak sapa? Ya sopir-sopir. Dongkrake sing lepeh ya. Dadi wong ki aja sok nesu. Baik, Kak. Ora. Ayo tetembangan sawetara nduk iki, Kak. Nggih. Iki ana sik. Wonten nawala ngersakaken lagon ngujiwat. Lho. Katur dulur-dulur SBA KSFC ingkang wonten lokasi saking Bapak Jumiran SBA UFC Sidoarjo Jawa Timur. Oke. Nggih. Ya, ngujiwat. Ugi saking Pak Tejanoto monitor. Oh, Mas Tejanoto nggih, kula kira nggih Pak Tejanoto, Pak Mukhlas tak kirimi. Nggih. Mas Alfian, kowe kene genti lho. Ben aku ngene nek. Iya. Wong arek. Ngenekno. Kaya jejer buk ya. Mbak, ya. Ya Mbak Ika, diaturke ngujiwat ning dibawani sik. Nggih. Maka bawani apa mangsa borong? Nyun tintinganipun belok bareng Kang. Alah wis ki lho. Kupinge lho. Nggih, ben tinting mulai ben ngene kok nemplek karo ning ati. Ya. Gegarane wong akrami kuwi wae. Oh niku mawon. Sing gampang. Mboten bawa ngujiwat. Ora usah. Aku ngujiwat ya iso lho. Iya ngerti ning sing gampang sing cepet ben ra. Oh nggih. Kaya Alah. ora ngerti kowe. Aku padane pajak nopo. Iki Ya ora Mas Gareng pikantuk salam saking Ki Dalang Perwira. Oh, Wis ora brimo meneh saiki. Mas Ri Kuncoro. Salam kadempor kadang-kadang MTU siap. Kanca-kanca komunitas wayang semua. Nggih. Mas Gareng, oke. Nggih. syukur. Ya, Mbak Ika. Aku nyolong wong dilem mosok dipaplan lho. Sisan kok ben nyemplung kotak kene. Suaramu api. Api ya api sinden kok dingenene sampe gelungan ning glundung. Terus ditemu bapak-bapak, aku terus piye? Ya ora apa-apa, sabar to Kak, wis ben. Aku ki Yo kan iki. Ngono. Ayo. Dudu bondo. Iya. Tutu bondo. Ah, ngono ta. Adine kok nantang-nantang. Iya. Iya. Tutu bondo tutu rupa
Nano hamong ngati pawi nyambut gawe sok kena jantung ngene. luput pisan ya luput pisan kena padi gareng pisan anten apa panjenengan Kang Mas kok sajak nyingkur kalih kula aku mbok coyaki malah gila Oleh sing ngoyaki aku aja kowe. Lha kok meneng ae. Oh iya. Mandeng piye ngono? Ayo Yai. Lah ngene lak kaya awake dhewe arep njikuk rapot karo mbae. Ora jejer kowe ora paten. Dhewe pasang ke ben selasi kok. Yen gampang. Yen gampang. Luwe gampang yen angel angel ta kowe iki nembang wartinju kok ajeng niki lho roman kalih tak roman malah koyo witiran sing halus to India kok ngene tak gandeng supaya kita sarange yo sarang tawon iki kok yo langkung nanoneno tan kena tinumbas harta Mas Gareng niki ugi kula kintunaken dateng Bapak Janom Surata Bapak uga anu Mak salam kagem Orkadang KFC duwe SDA Bapak sugeng mirsani nggih terus menika kula kintunaken kagem Ki Dalang Mayor Laut oh sing nalika semono ning Mabes kali wonten Mabes kalau nggih Mas Harso Wiji Santoso nggih sugeng makasih nggih Mas Harso waduh piye sing ora elok Mayor Laut kersa nyekel cempurit kok ora hebat saiki akeh bapak-bapak wis kersa ngasta minangka dalang nggih kula kintunaken dhateng pemundhen kula Pak anu Pak Yanto ingkang wonten Mahkamah Agung nggih yo tak iki diaturke monggo yo Nduk lam ya ugi kula tujuaken ngagem Mbah Sastra juragane sandal oh iya aku ngeling-eling sandal dadi lali iya kemane sak unimu wis karepmu ayo nggih
nggih terus yo lanjut wis ngatur langgam mujiwat nggih dening Mbak Eka prihatin sih kok katelah Mbak Eka uget-uget. Nah, yo genti Mbak Retno jumlah ngene. Eka aja ngali sik. Monggo. Mriki Mbak Retno, monggo. Aku wingi ketemu sing tak tresnani. Ning saiki aku ngeseni wis dikarwa kanca. Muga ya. Ora nyanyi kowe janji kare kata sehidup semati jembul tanda siramu ngamusin nanging aku lumasani saiki apa-apa akan diberi aku marimu sekang tarbopo Mas Gereng, piyai nek keterima kaya Mbak Retno iki lho. Bab napa? Iki mau bacut lho iki cah iki. Mobil lah. Dobel iki mau makesane. Nyuwun pangapunten Mas Bayu. Heeh, kuwi nek ora tekan kene wah wis diamuk karo Pak Ragil tenan. Tenan, mboten disetrap to kula. Pertanyaane, pripun? Bakdo wingi riyo wingi lebaran wingi mudik apa ora? Mudik kula. Mudikmu ning ndi? Teng Sukoharjo. Oh, lho jare Wonogiri. Tahun iki kula teng Sukoharjo. Pertanyaane Sukoharjo ki sapa? Calon kula, Mbah. Lagi calon ora botok to? Mboten ya, kowe kudu rumangsa lho, Mas diceluk Mbah iki ora usah nesu-nesu. Calon kula Mbah, ngono ya kudu sing ngati-ati. Apa yang terus diundang Mbah ku nesu ya ora aku justru kalau diundang Mbah itu malah berbangga hati karena saya sudah mengalami beberapa etape. Tegese aku wis ngalami anak-anak, remaja, dewasa, tua sampai kakek. Mung kari nunggu menikmati hidup. Nah, jelasnya kari nunggu ya ora kaya umurku ki wis sewidak ki sejatine wis cedak. Nggih. Mula aku mempersiapkan diri. Oh, ning panjenengan tetep panjang yuswa. Amin. Ben wong sak donya ki mati sampeyan urip. Lho. Amin. Amin nggih Pak De. Sing urip sapa? Jenengan. Aku tok. Heeh. Lah kowe arep golek kopi ning ndi? Yo salumrahe sak jatahe. Nggih, heeh, wong sak cukupe. Rungokno Mbak Retno nek Mbak Gareng wis ninggal weling niki rungokno. Ya ta? Sing tak tinggali weling Retno, yen kowe ora tak tinggali weling, mergo budale sik kowe. Wah, senengane ya. Budale sik aku. Mbak Retno. Halo Mas Bayu. Nyuwun lelagon gelo. Nah, katur sedaya warga agung SBA KSFC ingkang sami rawuh wonten lokasi. Bapak Joko SBA Solo 3. Oke, yo diaturke gelo. Nah, yo. Neng dilanggamke sik. Nggih, sadurunge rama seger, nggih. Ya Mbak, diaturke Mbak. Monggo. Nah, nonin. Neng ngendi nggonku goleki boten oke ketemu Terasa ini
nggih. Ya bareng nah. Goyonge diatur iki gelo. Nggih. Genti Mbak Bea, ayo rene. Mriki. Hai. Mbok yo nek sepreng setae apa? Saya tuyu susah setae apa? Janji aja ewa aja tansah suwo sadya aku Amsil ing janji semua tansah tak henteni yo bareng aku diureng aturan watone rumah masih kasembah. Selamat malam Mbak Gea. Sugeng dalu Mas Bayu. Nggih, Mas Gareng. Aku kaya nom meneh. Loh, kok sakit? Kepethuk mungsuhku lawas. Piye? Pokoke sinden sa Indonesia iki ora iso sing apa ora ana sing iso duduk atiku kejaba mung. Alah, tenane lho. Bojoku lonton. Lah mau bar muni apa? Lho duduk ati iki ora perkara pasuryan ning suarane. Nek wau kula mireng Mas Bayu ngendika ngoten. Mbak Eka kok koyo maisan ngoten to. Kayak kula ngrasani kaya diretno. Kayak mayite sapa ya, Nduk? Kowe ngareng-arani aku mayit. Loh, kula iki ping takok. Halo. Aku ladeng ngono kuwi. Panjenengan Aja trimo, Mbak, aja trimo. ora trimo aku. Ora kowe ora trimo aku ora kireno. Kene pengen ngerti deh ya. Pripun? Iki kembaranku. Lah. Ini kembar siam. Ojo siam, tenan ya awake dhewe kembar. Kembar siam. Piye Mas Gareng? Kok kembar karo Mbak Gea iki piye? Kowe kembar karo Kembar karo iki kembaranku. ki lahir normal kowe lahire dilepek. Lah padha jenengan lairnya ya kok kuping. Upeng-upeng kowe gaya iki lagi sawan ngene iki nglawuhi. Ngawuhi. Kaya to ibarate. Kaya apa? Gaya iki Nek Mbak Gea cara manuk apa? iki sing diarani manuk lobet yo iki. Weh. Manuk lobet. Ules karo manuk iki nyenengke. Nek Mbak Retno. Retno kuwi manuk kenari pawane cilik. Kenari. Terus nek Mbak Rizky. Rizky iki dawa kuwi murai batu dengan kepanjangan ekor 20 cm. Weh. Nek Dita Kuwi lah kae manuk apa ning ngarani kae sik aku iki rada capet-capet manuk bangu tontong. Bangu tontong. Dhuwur kae bocah kae ya dhuwur. Nek anu Bu Sri Lestari. Bu Sri Lestari kuwi ketuane manuk Apa? pentek. Setiap pentet berbunyi manuk liyane berhenti ngoceh kalah Prabowo karo pentet mergo ki manuk isian. Eka Len aku. Iki manuk ancel bumi ya iki. Loh, ngocehe ora tau ngoceh. lah keluyane apa? Dia kepekaannya. Oh, Begitu didekati oleh manusia, dia akan lari. Idik. Manusianya berhenti, dia akan berhenti dan menoleh terus. Mula jenenge ancel bumi. nek cara aku ancel galeng. Ayo galeng ya ayo bumi. Ya. Aku ngerti Mbak Gea. Tapi nggih enten. Pas aku ngene iki lak melek to. Apa-apa anggere sing dadi bumine awakmu. Wong tuwa arep telek. Ya ora, ya nek pas aku melek ning nggonmu. Mbak Gea, niku ana sing ngersake tembang kangen. Monggo yo diaturke tembang kangen buka celuk. Langgam sik terus kok digarap irama segir nggih. Iya iki wis tak salah ora. Napa suryane ora wajahe kok. Lah apa? Cengeli. Lah piye?
matahari. Yo matane kok yayaan. Nggonku ya enek padha iki lho, Bron iki nggonku. Kuwi panu. Ora panu. Apa? Ana pinggirane kadas. Malah gila. Lah iki nggone jenengan Ora iki. ono. Aku suci, aku suci. Oh suci, ora enek tamu. Ora suci yo dak sini. Oh, padha gareng ora enek apa petatone ora ndek kulit kok. Iya. Ya Mbak Ki hati-hati buka celuk tembang kangen maka. Ya Mbak. Waya wengi utan tripe